Di sekalipun infak nggih. Siji sedekah nggih. Sedekah 1000 weh-weh 1000. Dia akan dilipat gandakan kama salihabatin ambatat sabaah sanabil. Tut dikembangkan katus ayat sabene sampun dipun terangaken pada sa'las sewu kamasali habbatin ambatat sabaah sanabil. Dompol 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 niku ngantos pirang-pirang dompol. Bahkan nyukdom mereka dipun dawakan sedekah niki adalah pasti akan dibales kalian Gusti Allah wonten dunya. Ora sangko kapan mati mboten. Sedekah yang sedekah niki dipun bales ana dunya. Napa buktine dawu mardokum bis sedekah umpamane. Kan kepin sehat monggo sarang-sarang ngetokno sedekah.